Ayo, monggo. Pundi beras kuning, pundi beras kuning. Oh, pundi. Nggih nembe dipadoske. Wah, ya jagone kudu dipakani ngono, mosok ora dipakani jagone. Nggih, matur sembah nuwun, Bapak Slamet nggih. Pundi pakane jago pundi mangga? Mbak Yani mangke langsung di Mbak Puji langsung sembahke utawa napa? Nggih mangke. Reng mimil ae reng. Oh ngaten nggih, mboten oh berarti bakto jagoan lebih seban. Oh siap, oke. Tompone pundi Pak Darang?
bojo wis kadung nanging aku wis kebacut tresno nelongso rasane ngati kapan aku lakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung randok aja direbut harap sehidup semati senyum lan sedih ayo bareng dilakoni jambu alas gatel manis rasane senadyan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kebacut tresno nelongso rasane ngati yen to